hati-hati. Aman-aman. Mbak Deli kan nyandang aman, monggo. Mbak kenapa-napa. Matang tua. Selamat datang ya. Ya monggo Mas Karu garapannya atas biasa. Oke, maka kuwi lajeng dalu menika kadang-kadang meninggi pelaku seni nggih Raden Iwama Madiun ingkang sambut kadang laku-lapetipun dumateng tataran seni lan budaya. Atur pangayu bagya kuwi lajeng rawuhipun wilujeng dalu selamat datang bahasa Indonesia nipun. Monggo.
kowe iki adine iki Jatiso. Setyawati jerit-jerit kaya genggek diperkosa. Aduh, bapak ibu, lah kek mbane bathok kae. Lah mbane boten tumpuk to, Mbak. Ayo to, Mbak. Ayo baleni kok ngisorne. Rasane nggo sandal. Anakku jerit-jerit bar modal. Iki lho, Rama. Apa ora rono? Bapak. Iki bisa. Yang pangapunten kiyaine. Piye? Ngomongan kula niku ten mboten genah. Ora genah piye? Kalau mau wonten piantun kakung botahe bagus lho. Pian kok jerit-jerile kemayu, kaya ora butuh-butuh wae. Lah sampeyan iki ngapusi lho, Mbak. Ngapusi kepiye? Darane kelinci tibake sikut. Foto genggeke aja engkel. Kepala Saestu menika kala wawon ten piantun kakung bocah iki ya bagus, gagah beksa. ora gelem. Mboten purun. Setyawati. Wonten dawuh. Jalunen. Setiawati, Wonten dawuhku. lah ngopo to kok ora gelem? Kula ajre. Sing Sing mbok diapusi kali Mbok Beti niku lho. Diapusi piye? Mau terus Bocah ki bocahne cek perawan Joti. Oh, Kupinge perawan Joti. Cakeme. Kowe iki setyo halo. Suaranya sengawa. halus. Loh, bocah wadon ki nek ayu ya kudu halus to, Nduk. Biyen jane ya nuwun sewu Bapak kang Ibu kula. Biyen ngono. Sakjane awak tris, Bos. Ya niku angel lek kandhan-kandhanane. Kula rusak pisan niku. Sakjane awak tris. Sing Tris, Kula Tris, lho, anakku mau didik apa? ngedane kula kan matun tandur mboten purun kemayu wong desa. Tekan tandur ora gelem diajari matun ora gelem. Bareng ana wong lanang niku nggih bagus. Jenenge sapa mau? Darmo. Darmo, Apa ya mau? Angklek Darmo. lho. Ora gelem. Mboten purun. Oh iya. Bocah niku bagus gagah. Wasa-wasa amuk kleru dikone iki. Nek ning desa jenenge Joko Darmo. Lah nggih Darmo. Dadi ratu lagi ngaku Angling Darmo. Lah iki lakone wis montai sik tuwapet jepet. Wah, mboten ngertos. Sing ngertos kok niku Darmo kanca. Joko Darmo. Nah, lah niku lha kula kan mboten ngerti kok kados ditapo sandal. Rumah saya sih cangkem kula niku dramaan kok piye. Sampeyan niku ya kebangetan. Kok kados ditapo sandal, makane cangkem kuwi dramaan kok. Mboten niku lho, Bu. Iki yo sesepuhe ning desa kene kok Iya campur ngerti to, Nyai. kok jempungan gari iso ngomong nang ndi toto rumah samu kabeh iki yo iso ngomong ora mung kowe tok aku dhewe yo iso Nang ngarepe sapa bodho cerewet rumangsamu aku ki mau anggit ora krungu ngopi wong apa-apa ki ya ditata nek arep matur ki berarti matur sik tak kepiye matur kepane mak. Lho, ngoten niku mboten ngecek kula. Ngoten niku mboten ngecek kula. Guyu diambak-ambak niku lambe-lambe iki ombo tenan ngono. Rumangsamu wong iki nyaman diri, aja saenake dhewe. Aku ya elek-elek kok nek padepokan kene disungkani karo bola-bolaku. Iso kaya ngono. Bocah lagi wedi. Kok nang meneng riyen. Heh? Kowe gak melok to, Dat. Wis melok rumono enek krungu. Iki ki ora ombo. Lah pripun? Ya sak selang ning dawa. Niku gara-garane riyen nate kesetrum bune. Kowe ro, Nggih, Mas Tris niku. sing disetrum apane? Lambene niku nate kesetrum. Oh, lambene. Begine nate nyekel mik kesetrum. Oh, terus dadi rusak kaya ngono kuwi. Oh, ya man. Ngene ya, Tris. Ya pripun, Bapak? Laremo Santara. Injih, Kyai, ados pundi? Ape sing apik dek iki. Nang candi dek libat-libetan. Loro atiku. Wong aku sing sambutan. Rupanya Manggolo jari itu untung. Hei, jangan salahkan saya. Aku tidak tahu. Di situ tugasku hanya
hanya sebagai cucu laku. Saya bukan asisten. Ning cangkemmu ora iso ngomong ya. Kalau dibilangin dia nggak bawa jaring, apa saya suruh nggak ambil jaring? Aduh maaf, bukan job saya. Di luar kapasitas saya. Sorry. Ini kalau besok kok malu mas kamu kok ini medok-medok tenan kok nih. Wani mami wajar aku. Uyu ana cangkem. Sabar Bu. Kan gregetne lho, Nduk. Iki kene ya bapakmu to. Lah nek diwadeni dhek aku ya ora oleh to, Nduk. Langsung piye nuwun sewu Nyai. Menika kula namung ngleresaken sejatosipun kados pundi. Wonten pakaryan menika kula tugas kula namung nyucuk. Mboten menapa menika tugas dandani mboten. Mila menapa kula dipunlepataken, saya enggak mau dong. Itu bukan kapasitas saya. Kalau bahasa Indonesia. Halus. Ning lewat ngarep omah nek isin. Lah napa? Nek arep budal kerja ngono nek arep omah. Dandan. Nicuk lampahi dandan omah. Ning bar iki jikang nyaputi jenggot. Lah, Aku ben tak ndang. Enek apa maju-maju karo bengok-bengok. nggih kula Digodhog yang digodhog kaya. Kula digodha karo jaler, Bu. Lah kok ora ngerti bocah lanang nek kowe ya lanang. Lah yo. Iki to jane. Aku lak yo kejebak nek to iki. Ngene iki sing ngentahi sapa? Ngene iki sing ngentahi sapa? Engko nek sing ngentahi aku ditapuk sandal cangkemku. Lah nek ngono iki sing ditapuk sapa? Jajare cangkeme sapa? Ngentahi. Asamku kok ora nek rene to. Sabar, Bu. Kowe coba guys, bocah nek bar sapa ngisor jembatan kritik. Ya ngoten lho iki. Iya ono apa? Kula dipun godha lelaki. Terus Coprake nek to. enek ya kowe kuwi. Piantun Piantun kaku. kangkung. Kula asih. Kowe ro aku tau melok toprak Ponorogo plunturan. Ya tak dadekne setiap Bapak diuper-uper. Kayak pitik ya diuper. Lah menika lho Bapak, lak leres to kula nggih kula matur. Bocah lanang sing jeneng Joko Darmo cinten kok mboten Darmo Gandul kok jenenge jarene. emang jenenge sapa to Nak? Ketoke kok Darmo Gandul ngono to, Mbak? Nah, larenipun menika ganteng gagah pideksa. Lah kok dhek mlayu terus kula kok sing nyedaki. Aku wedi Mbak kan mau ke ana gandule ke mau aku wedi. Lah kandule kuwi sing enak kok piye goblok. Tidak ya ora sadar nek dia gandul. Apik gonanku piye to ki? Aku karo sitok iki wis tobat tenan. Awang ki umumnya varises ning kentol. Tapi cangkeme varises. Masalah ngene. Kepiye, Nduk? Piye nok coba matur sing tenanan tak rungokke jajane piye sing nguber-nguber piye wong lanang ngendi, omahe ngendi, jenenge iki sapa sing genah ben ora dadi geger ngono lho, Nduk. Nggih. Menika lho Mbak Betty menika ingkang genah menika Ibu. Nggih ngaten lho Nyai. Niku wae ora sapa ageng mbah-mbah teng sendang. Ibrahim tenang, remuk tenang. Lho, Iki remuk. wau badhe. Ning mergane toprak Medion. Nangge Iki wau ajeng. Ajeng. Terus saya nek kena ora Jogja ora benten malih to. Kalau ora benten niku mbah-mbah dateng sendang to. iya. Dateng sendang niku anu, "Mbak, aku tak adus sik." Ya, adus aku tak nguceki kok ngoten. Lah ten inggil tendang niku wonten Sik balenono. pripun? Kula kalian Setyawati wonten sendang. Sendang. Lah Setiawati Lah nyapa kowe arep micek iki kuartu ning sendang. ngucek pripun to? Kula ora badhe miceki. Nguceki. Ubah-ubah ngono lho kok. Lah nek ubah-ubah anu nek nguceki tak ngeten lebih detail kan. Lebih detail itu iya maksudnya. Kowe nyapa toprak musuh. Kok lebih gak apa Detail. Oh, detail. Tapi nek lebih gak apa. Gatel. Coba Madrid dangen sapa? Kok lebih Gamaliel
jenengan niku nggih ngoten kok. Mboten Kowe mireng yen kok. maturi sing cetok. Upamane Syukur kesetrum. Syukur. Iya ta, nungkep nih ta. Iya ta. Kesetrum sikile. Gampok. Heh. Karena nyedak Madrid melok, kowe sing matur Setyawati nyedak kakangmu. Karena nyedak kakangmu aku wedi karo anu den masih Madrid iki kaya era-erane apa aku ki. Ate kaya entung kayu jati. Sok ben lagi nek metu-metu ki wong ora sepeda motoran yo helm kok dodo loro. Ora boleh. Yo, kan iki penak kono. Sing ngomongi iki lho. Wong kok angel ram. Ngono iki kok gak loro. Gue mlaku ngono iki ning ngene ora semut. Bahkan mun dicencang mburi kok. ya Setyawati. Kula Kang Mas. Kowe mau kok mlayu-mlayu ana apa? Beda. Iya ngono Madrim. Melayu kaya napa? Apa judul? Kula digodha kalih teater Cakuk. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Darmo. Joko Darmo. Joko Darmo. Digodha diapake. Kula badhe dikucet, badhe di anu. Gue ndakoni sing arep mau gujer. Ya Mbak ya. Asane sing gujer kowe. Niki lho sing bujer. Aku ngono jemene kok wong besarane ra mulai kok. Ngangen-ngangen ora enek wong kurban jaran lho. Adikku mulai ngono ae. Biar diapake. Kula badhe di pek bojo. Apa kowe ora ngomong nek kowe duwe sedulur sing jenenge Madrim? Mboten. Kleru to. Wong kowe kuwi sayembarake. Lah saiki nek ana bocah lanang nggodha karo kowe kudune kowe kandha kok. Ya ngomong meneng Kowe iki kandha aku ki duwe sedulur jenenge Kakang Madrim. Ngono to. Jenenge dulurmu lanang rak Madrim. Nyapa kok kowe pamer? Aku ki duwe dulur jenenge Singgih. Singgih kaya ora kena didukuru. Niku lak singgih niku wau sing esuk wau to. Nah, kudune ki ora iso ngomong. Bocahe ning ndi saiki? Nggih saking kula wedine ya Mbok ya. Iki wae nganu kiai. Ketingale larenipun nggih bujung mriki. Madrim. mriki. Madrim, Ketingale. aja kesuwen tungkonen sing jenenge Joko Darmo. Nek pancen kaya mengkono tak adepane. Nggih jenenge larene bangkone bakar lho. Apa? Piye? Nyuwun pangestu. Ya, Kula badhe mandhap. ya. Kok hati-hati yo Ger ya. Ayo, Terus pundi? kowe karo si Nggih. Jeh. Blugut. bekecot iki Kok bekecot ayune kadang ngaten. Suko parisuko, aku karo ibumu tak nungko Madrim. Sopo to sejatine Joko Darmo? Oh, nggih kiai. Nggih, monggo kula dherekaken ya. Kiai